يا رب صل عليه وسلم يا رب بلغ الوسيلة يا رب وصوا بالفضيلة يا رب وارضى عن الصحابة يا رب وارضى عن السلالة يا رب وارضى عن المشايخ يا رب وارحم والدينا يا رب وارحمنا جميعا يا رب وارحم كل مسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب واغفر لكل مذنب يا رب لا تفرجنا يا رب يا سامع دعانا يا رب بلغنا نزور يا رب توشانا بنور يا رب حفظنا وأمنا يا رب واسكننا جنانك يا رب أجرنا من عذابك. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارزقنا الشهادة يا رب حفظنا بالسعادة يا رب واصلح كل مسلم يا رب واغفر كل مودي يا رب نختم بالمشفع يا رب صل عليه وسلم. يا رب نختم بالمشفع يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشأن ودرجي الفتى يا جيرة العالم وإلى الجود والكرم نحن جيران بذا الحرم حرم الإحسان والحسن نحن من قوم سكنوا وبه من خوفهم أمنوا وبآية القرآن أنوفتعي بنا أخواني نعرف البصر وصفا والبيت يلافنا ولنا المعنى وخيف منا قال من هذا وكن وكني ولنا خير الأنامين أبو علي المرتضى حسن وإلى طيرنا تاسبون تدان فيه من ذاقه كالإمام بعده خلقوا منه سادات بلا عرفوا وبهذا الوصف قصصوا من قديم الدار والزمان الزين عابدنا علي وابنه الفكير والي والإمام الصادق الحفيظ وعلي ذي الأولى يكني فهم القوم الذين عبدوا ولفضل الله فسائدوا ولغير الله مقاصدوا فمع القرآن بقران أهل بيت المصطفى تهري وأمان الأرض فذكري صبه بالأنجم سوري
مثل ما قد جاء في السنن وتفيد للنجاة إذا ابتغي سبحان كل آداب أرجو فيها لا تكون كذا الله وسائني ربي فأنقنا ببركاته ودنا الحسنى بحرمته وأمرنا في طريقاتهم ومؤاخذة من الفتن سلام عليك يا ربي أحسن وسرجي الخطايا جيرة الأعلم يا أويل الجود والكرم الخطايا جيرة الأعلم يا أويل الجود والكرم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. الحديث الثاني عن عطاء بن يسار عن كعب الأحبار قال علمني أبي التوراة إلا سفرا واحدا كان يهتمه ويدخله الصندوق فلما مات أبي فتحته فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام يقص سعره ويتزر على وسده يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم يكبرون الله تعالى على كل شرف يصفون في الصلاة كصفوفهم في الكتاب قلوبهم مصائفهم يحمدون الله تعالى على كل سدة ورخاء ثلث يدخلون الجنة بغير حساب وثلث يأتون بذنوبهم وخطاياهم فيغفر لهم وثلث يأتون بذنوب وخطايا عظام فيقول الله تعالى للملائكة اذهبوا فزنوهم فيقولون يا ربنا وجدناهم أسرفوا على أنفسهم ووجدنا أعمالهم من الذنوب كأمثال الجبال غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول الحق عزتي وجلالي لا جعلت من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي أدخلوهم الجنة برحمتي اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mungkin nak dugi mahalul qiyam nggih mahalul qiyam iki mungkin kula maknani sekedap ya napa sing kangge nazuman napa mahalul qiyam nggih lagune biasa mawon standar. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadis Tsani uti hadis sing kedua iku an Atha bin Yasar sangi Atha bin Yasar niku tiyang Yahudi Atha bin Yasar tiyang napa Yahudi sederenge Yahudi maksudnya an Ka'bil Ahbar sangka Ka'bil Ahbar maksudnya sing rawine niku rawi sangka wong Yahudi dadi Atha nggih tabiin biasa tapi rawi saking tiyang napa Yahudi jenenge Ka'bil Ahbar. Kala dawuh sapa Ka'bil Ahbar kalau kalian malah Atha niku tabiin biasa, tapi rawi ini rawi sangka Yahudi, berarti rawil Yahud, rawi minal Yahud. Ka'bul Ahbar tiyang Yahudi, kenangane ngeten. Alama mulang ni ingsun sapa abi bapak ingsun Taurat ing Taurat. Aku iku diulang bapakku Taurat. Ila sifron kecuali sak lemper wahidan kang siji. Jadi semua Taurat diajarkan ke saya kecuali satu halaman. Sing satu halaman tadi karena ana sapa abi yakhtimuhu iku ngunci sapa abihu ing sifron wahidan. Wa idkhilu lan nglebokno sapa abihu ing sifron wahidan asunduka ing peti. Jadi semua Taurat 1 sampai A sampai Z diajarkan saya kecuali satu napa halaman itu dikemas khusus, yakhtim itu dikemas khusus, disegel khusus, kemudian dimasukkan apa peti. Tentu jenenge anak mboten wani macam-macam. Salam mama, mong semangsane mati sapa abi bapak ingsun.
Fatah tu mongko buka ingsun hu ing sifron wahidan utawa hu ing sunduk sing fihi sifrun wahid. Faidan mongko nali ngono. Dadi nak maca meskipun maca niku macane tetep faidan. Mergo idza fujaiyah napa? Idan fujaiyah. Dados nak maca sitok-sitok faidan mongko nalikane fathu sunduk. Fihi tetep ing dalam sunduk utawa fi sifrin wahid dalam lampiran satu tadi Nabi nuti ana keterangan Nabi yakhruju kang bakal metu sapa Nabi akhir zaman ing akhir zaman. Ya, satu halaman yang enggak diajarkan itu ternyata di situ tertera bahwa akan ada Nabi yakhruju akhir zaman. Seorang lagi ya, jadi itu riwayat dari orang Yahudi namanya Kabil Ahbar. Berarti atau bin Yasar rawil Yahud, rawin minal Yahud. Wa mauliduhu ta lahirin Nabi di Makkah, ana ing Makkah. Wa hijratuhu ta hijrah Nabi bil Madinah, ana ing Madinah. Tapi wa sultanuhu ta kerajaane Nabi, kerajaane Islam iku bisa miklan Syam. Wa sultanuhu te pusat sentral kotane Nabi atau kotane Islam iku bisa mi ana ing Syam. Bakal ini sampean manane anut kula. Wa sultanuhu te sentral kotane Nabi atau Islam, tapi sing bener wae jane Islam iku bisa mi ana ing Syam. Yakusu nyendak sapa Nabi syarahu ing rambuté Nabi. Dadi Nabi mboten nate gondrong banget mboten nate wong iso paham. Ora ana hadis Nabi gondrong yakusu syarah dari rambuté napa dipotong tapi ora gundul tapi ya mboten gondrong. Wa tazirulan ittizar sarungan sapa Nabi ala wasati ngatasé sisi tengah Nabi. Iki kate sarungan-sarungan teng Jawa. Yang dipakai ikat itu garis tengah, yang dipakai ikat itu garis tengah, entah itu sarung, entah celana, pokoknya itu garis tengah. Yakunu ana sapa Nabi khairul anbiya iku api-api Nabi wa ummatul lan ana sapa umat Nabi khairul umam api-api umat. Sifate menayu kabiruna padha maca takbir sapa umatun Nabi Allah taala wa taala ala kulli syaraf sing atase saben-saben tanah sing dhuwur utawa sifat-sifat sing dhuwur. Ya sufuna padha baris sapa umatun Nabi fi salat ing dalam salat kasufu fihim kaya baris wong akeh fil kital ing dalam perang. Naqulu burum. Terus niki insyaallah kula baca 5 qadiyah, sesuk 5 qadiyah terus malam Kamis niku khatam. Malam Kamis napa? Khatam. Qulubuhum utawi atine umatun Nabi iku masahifuhum iku minangka Qur'ane mushafe umat. Yahmaduna muji sapa umat Allah ing Allah taala la kulli syaddatin ing atase masa-masa sulit warakhain lan masa-masa senang. Di kalau terang nama lagi, terus atau niku rawil Yahud. Tapi beliau sendiri tidak Yahudi. Atau itu tentu tidak itu, tapi rawil Yahud. Rawin minal Yahud. Tapi dalam konteks ini beliau meliwatkan dari Kabil Ahbar. Di niku rumah tenang. Kulo nu sering diceritani Mbah Mun. Terus Kabil Ahbar. Niku akhirnya iman niku fi khilafati Umar. Eleng-eleng imane Kabil Ahbar. Niku fi khilafati Umar. Mergo Kabul Ahbar wong Yahudi sing pinter. Jadi dia menangi Kanjeng Nabi. Menangi banget be Kanjeng Nabi, tapi ada kriteria satu yang belum terpenuhi. Ini ku Nabi pun lahir teng Mekah, pun hijrah teng Madinah. Tapi zaman itu Syam itu belum tersentuh oleh Islam. Syam atau Syria itu belum tersentuh oleh Islam. Padahal di antara kriterianya juga sultanuhu di Syam. Nanti pusat pemerintahan Islam itu di Syam. Singkat cerita, Syam itu di situ ada Palestina, ada Masjid Aqsa, ada Bethlehem, ada banyak lah. Sehingga Kabul Ahbar sing nate ngaji bapake, semuanya diajarkan kecuali satu lempir itu. Keterangan pokoknya apa? Nabi itu lahir di Mekah, hijrah di Madinah, dan sentral Islam itu nanti di Syam. Nah dulu rongono salat kok sampean jamaah ini rongono. Sehingga definisi ini benar-benar definisi yang definitif, artinya nak sholat itu baris. Kita tahu misalnya orang Nasrani kalau sholat itu gak baris, hanya kalau ke misa itu tidak baris, delungguh-lungguh, dikhutbahi. Kangkang kan orang nak sholat itu baris. Itu penting sekali, artinya penting ketika nyatanya orang Islam kalau sholat berbaris itu penting betul. Terus kedua di antara sifatnya, Taurat itu dibukukan dan tidak ada yang hafal. Injil dibukukan tapi tidak ada yang hafal. Tapi umatnya Nabi banyak yang hafal Quran. Disebut qulubuhum masahifuhum. Jadi umat Islam tidak hanya punya Quran yang dibukukan, yaitu berupa mushaf atau Quran cetakan, tapi mereka itu juga hafal. Makanya disebut apa? Qulubuhum masahifuhum. Hati mereka adalah mushaf.
Terus Ahmaduna wa ta'ala ala kulli syiddati wa raha. Ketika masa-masa sulit ya muji Allah, masa-masa seneng ya muji Allah. Sale pas melarat tak iki kan kabar alhamdulillah melarat. Lah kok tenang alhamdulillah wis biasa. Jadi wa ala kulli syiddatin, masa sulit ya muji Allah, masa seneng ya muji Allah. Nah, Ka'bul Akbar yang belum ketemu itu satu, yaitu sentral Islam, pusat pemerintahan Islam di Syam. Dan itu terjadi era Umar radhiyallahu anhu. Makanya dia Islam ketika era Umar, karena di era Umar lah sudah terjadi wasultanuhu bisa. Makanya tadi sama Anani wasultanuhu te pusat pemerintahan Islam. Karena di bab ini, ya di bab ini itu Nabi mboten menangi. Napa Nabi mboten menangi, tapi Nabi pun dawuh bolak-balik ketika perang Khandaq, seorang lagi ketika perang apa? Khandaq, ketika Nabi mecah batu, kata Nabi tadi sinar dari batu ini sampai Syam. Bisa kamu bayangkan kan Madinah, Nabi bisa melihat Syam, padahal penerbangan 2 jam. Itu ya kasaf ya. Nabi bisa melihat Syam, padahal dari jarak penerbangan berapa? 2 jam. 2 jam itu kalau sini sudah sampai Aceh. Ya sini minimal Aceh Medan lah, sini Medan. Kata Nabi, suatu saat kamu akan memerintah di Syam. Wes walhasil era Umar, pusat sentral Islam itu di Syam. Berarti kriterianya terpenuhi. Apa maulidu bi Makkah, wa hijratuhu bil Madinah, wa sultanuhu bis Syam. Akhirnya Ka'bul Akbar ini yang jadi referensi Umar, ya, jadi referensi Umar. Jadi setiap Umar tanya tentang riwayatul Yahud, itu mesti tanya Ka'bul Akbar. Cara berpikir orang Yahudi tentang Muhammad itu tanya. Nah, termasuk tanya alladzina atainahumul kitabah ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Dari Yahudi, dari Umar takok bagaimana mungkin mereka kenal Muhammad sebagaimana kenal anak mereka sendiri. Terus kata orang-orang Yahudi, kita menemukan Muhammad di Taurat itu dengan kriteria yang detail, dengan sifat yang detail. Jadi enggak mungkin keliru. Mulai lahirnya, fisiknya, bentuk perilakunya, perlakuan alam, terutama perlakuan apa? Alam, karena alam itu tidak pernah bohong, alam itu tidak pernah bohong. Tapi kata Ka'bul Akbar, kalau anak, tentu orang Yahudi kan nyun sewu banyak yang nakal. Bahkan beliau ngendikan zaman itu, wala adri mata falun nisa apa? Wala adri mata falun nisa. Soal anak saya, bahkan saya tidak tahu apa yang diperbuat istri saya. Maksudnya di komunitas Yahudi yang nakal, yang banyak selingkuh, kan tidak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Makanya beliau sempat ngendikan, bal ma'rifati bi Muhammadin asyaddu, bal ma'rifati bi Muhammadin asyaddu. Bahkan pengertian saya tentang Muhammad, kalau orangnya ini, itu asyad, lebih detail. Apa wa ma'adri mata falun nisa. Ya tentu ini di komunitas yang banyak perselingkuhan, banyak perzinahan. Tentu kan tidak ada jaminan kalau anak itu anaknya. Saya ulang lagi, tentu di komunitas yang perilakunya seperti itu. Zaman itu komunitas Yahudi yang ya'tunal fawahish, biasa melakukan perselingkuhan tadi. Nah ini khazanah ya. Makanya benar Ibnu Hajar al-Asqalani, Dalailun Nubuwah itu bahkan kita harus mendengar dari orang Yahudi. Termasuk orang-orang Islam sendiri, kata Atok bin Yasar itu mulai dulu ya Islam, tapi kita harus menstatuskan rawil Yahud dalam hal ini karena beliau meriwayatkan dari Ka'bul Akbar, rawin minal Yahud. Ya, paham, geleng-geleng itu. Terus bayangkan dulu itu orang Kristen sholat di gereja seperti itu. Orang Yahudi malah nyanyi-nyanyi nak sholat tuh. Nyanyi-nyanyi ada lagunya. Nah yang benar-benar sholat sing yafuna fi sholati kasufu fi milkital itu hanya orang Islam. Jadi ketika ada ritual sholat seperti itu kan, ya iki tenan. Napa ya iki tenan. Terus ketika banyak umat Islam yang hafal Quran, sementara pendeta Yahudi tidak hafal Taurat, itu terus benar betul qulubuhum masyahifuhum. Jadi yang menjadi mushaf mereka adalah hati mereka. Kalau terus nami sulusun tesi seperti gayat khuluna mancing sapa sulus al jannah ing swarga biru hisabin lan tanpa hisab. Wa sulusun tesi seperti gayat tuna iku teka sapa sulus biduru bihim lan ati-atine sulus wa khoto ya lan salah-sale sulus. Payu faru mongkoten sepura sapa lahum gede sulus. Wa sulusun tesi seperti gayat tuna padha teka sapa sulus biduru bin lan pura-pura dosa wa khoto ya lan pura kesalahan itu minkan gede. Sepertiga itu dosanya besar-besar. Fa yaqulu wa ta'ala lil malaikah idzabu budalana sira kabeh. Fazino mongko nimbango sira kabeh hum ing sulus sing yaktuna bidunubi wa khotoya idzam. Coba orang-orang yang dosanya banyak itu Anda timbang. Fayaqulu namung padha dawuh sapa para malaikat, ya Rabbana.
duh pangeran kita wajadna metuki kita hime wong akeh asrofu ingkang padha israf sapa ladina ala anfusihim ing atase awak dhewe ne aladina wa wajadna lan metuki kita amalahum ing amale wong akeh minadzuru bisa ing pira-pira dosa ka amsalil jibal kaya dene pira-pira sepadane gunung dosane sak gunung tapi ghairu annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya kebaikan mereka ya masih menyaksikan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Fayaqulu mongko dawuh sapa al-haqqu sapa Allah taala sing hak. Dawuhe ngene wa izzati wa jalali. Wa izzati demi keagungan ingsun, wa jalali lan kehormatan ingsun nggih samine izzah nggih keagungan, jalal nggih keagungan. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. La ja'altu orang gawe sapa ingsun. Man ing wong akhlaso kang murnekno sapa man li kedue ingsun bisyahadati kelan kesaksian. Maksudnya kesaksian Allah ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora tak gawe kaman kowe dene wong kadzdzaba kang gorono sapa man bi kelawan ingsun. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Jadi ada umatnya Nabi yang dosanya banyak besar seperti gunung, tapi mereka masih menyaksikan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya pada akhirnya tetap masuk surga. Karena kata Allah, siapapun yang pernah bersaksi dengan syahadah tidak akan saya samakan dengan yang mendustakan saya. Jadi sak fase-fase yang Islam itu ngakui eksistensi Allah Subhanahu wa taala, sementara ateis sama sekali tidak ngakui Allah Subhanahu wa taala. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Adkhilu mlebokno sira kabeh hum ing wong akeh sing dosane akeh tapi cek bersyahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al-jannata ing swarga bi rahmati lan rahmat ingsun. Ya azza jawahiril uqudi agung-agunge mutiarane unteyan atau mutiara sing teruntai. Ukut itu maknane teruntai, maknane dene ikdun. Wa khula sota iksiri siril wujud lan sarine rahasiane wujud. Iksir suatu yang mahal, masih murni wong Arab nandaran iksir. Niki sifatnya kanjeng Nabi ya. Rasulullah Muhammad itu ibarat mutiara termahal dan sari dari semua yang terbaik. Mati hukau utawa sing muji panjenengan iku kasira niku wong sing pepeko. Maksudnya pepeko mbok kaya apa kamu muji Nabi tetap tidak memenuhi keagungan atau kelebihan-kelebihan kesempurnaan yang ada pada kanjeng Nabi. Jenenge mati huka kasir, orang yang muji jenengan kaya apa tetap tidak bisa memenuhi hakikat keagungan jenengan. Walau jaa senajan teko sapa mati huka bibatil majudi kelawan tek tenagane. Wawa sifuka te wong sing nyifati panjenengan ajizun kok apes an hasrima sanging nyelesaikno perkara ki kuna maknane gebak perkara hawe takang ngliput panjenengan min khisalil karami saking tingkah-tingkah kemuliaan wal judi lan kelomanan. Orang yang ingin mensifati engkau tentu tetap salah karena tidak bisa memenuhi kelebihan-kelebihan yang engkau miliki. Al-kaunu te alam raya iku isyaratun mu isyarah. Wa antal te panjenengan ya Rasulullah al maksudu wong sing disejo. Dadi sawangane ana srengenge, ana bulan, ana bumi. Iku kabeh mu isyarah nggo prasarana ape lahire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenenge apa al-kaunu isyaratun wa antal maksud. Nggih kados kula wingi lah, kayak kita mau bikin film Pak Soekarno, harus cerita Bali karena sebagian keluarganya Pak Karno di Bali. Mungkin kita harus cerita Surabaya karena sebagian sejarah beliau di situ, harus cerita Jogja karena sebagian aktivitas beliau di situ. Semua itu tapi hanya untuk menceritakan seorang Soekarno. Sama kalau sama cerita Mbah Mun ya sama, harus cerita Lirboyo, cerita beberapa yang tapi nanti lakonnya Mbah Mun ya sama. Sebetulnya yang pokok itu Allah mau membuat nur yang bernama Muhammad. Tapi kan butuh sarana prasarana, dibikinlah bumi, dibikinkan langit. Ini apa al-kaun isyaratu wa antal maksud. Ya asrafa man mulya-mulyane wong nala kang merkole sapa man al-maqam al-mahmud ing makom sing terpuji. Al-maqam al-mahmud ing makom al-mahmud kang den puji. Wajah lan teka sapa rusulun pira-pira rusul ning kopsika sange sedune sira. Ya banyak rusul sebelum kamu ya Muhammad, sebelum engkau ya Muhammad lakinnahu. Tetapi nek para rasul birifati lan kemuliaan wala ulalan kehormatan nakal kedue sira wis hudun iku pira-pira nyekseni wis hudun pira-pira nyekseni ahdiru hadira sira kabeh ahdiru nekakno sira kabeh maknane mokusno sira kabeh kulo bagok ning ati sira kabeh ya maksara dawil albab wong sing duweni akal hatta jua sehingga jelasno ingsun aku maring sira kabeh aro isamaani ajjalil ahbabi ing singgasanane maknane pira-pira kawula paling agung.
Al maksusi kang den tertentokno bi asyrafil alqab lan api-api laqab. Ar-raqi kang munggah ila hadratil malikil wahhab maring hadrah kang yaiku hadrahe Allah sing dat sing wahhab. Jadi di antara sifatnya Nabi napa? Ar-raqi ila hadratil malikil wahhab. Seseorang yang bisa menembus sowan teng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Hatta nazara sehingga ningali sapa Nabi ningali ila jamalihi maring jamalillahi taala keagungane Allah taala bila sidrin kan tanpa tutup wala hijabin lan tanpa penghalang. Iku hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sening donya napa? Sakit sowan ketemu Allah. Melani lil mu'minina isfija isulikat hadza walil mukhtari dunyan sabatat. Jadi melihat Allah untuk orang mukmin itu nunggu nanti di surga. Tapi melihat Allah hadza walil mukhtari dunyan sabatat. Tapi ru'yatullah itu pernah terjadi pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu di peristiwa Mi'raj. Itu sifatnya apa? Ar-raqi ila hadratil malikil wahhab hatta nazara ila jamalihi bila sitri wala hisab. Falama ana mengko semangsane tumeka apa awan zuhuri samsi risalati, apa wektune pertelane matahari kerusulan. Ketika matahari kerusulan harus mulai muncul fi sama'il jalalah ing dalam langit keagungan. Kharaja maqam yasbihi kelawan iklan nabi apa marsumul jalil, alamat-alamat sing digawe Allah. Dinaki bil mamlakat Jibril maring malaikat pemimpin yaitu malaikat apa? Jibril. Ketika Nabi mau lahir Jibril dapat tugas ya Jibril Jibril. Nadi gawe undangan sira. Nadi gawe undangan sira. Niku wajane fa'il napa? Fa'il terus nadi artinya ada ya terus sifatil ya li binai ala hasfi harfil illah. Dadi wajan fa'il napa? Fa'il terus nadi. Gawe pengumuman sira fi sairil makhluqat ing dalam semua makhluk. Min ahlil ardi sang penduduk bumi was samawat lan penduduk pira-pira langit. Ditahani lan seneng wal bisyarat lan ya seneng tahani suatu sing enak wal bisyarat. Jibril umumkan di segenap langit dan bumi bahwa mereka semua harus gembira karena akan ada lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ane pun ngandel kula, pokoke secara umum seneng luwih apik timbang susah, pun ngandel kula. Nggih seneng luwih apik timbang meskipun ekspresi seneng macam-macam, ono sing bengok-bengok, sing guyu-guyu pinggir kali, macam-macam. Sementing aja dhewean wae. Jadi ana guyu-guyu dhewean wis masalah, kudu. Fa innan nural masun. Karena tadi ketika Allah bikin Rasulullah itu pengumumannya Allah kita semua harus senang. Bitahani wal bisyara. Fa inna nura maka sak temene nur al-masuna kang dicego wasira lan rahasia al-maknuna kang den simpen alladzi kang aujatu kang mujudna ingsun hu ing nur qabla wujudil asa sedurunge wujude kabeh perkara wa ibda'il ardi lan sedurunge gawe bumi wa sama ilan sedurunge gawe langit iku angkuluhu iku mindah ingsun dadi khobare wato fa inna nural masun napa fa inna nural masun khobare inna angkuluhu fi hadhil lailah iku angkuluhu fi hadhil lailah jadi nak maknane ngene nur yang tersimpan dan rahasia yang tersimpan yang saya ciptakan nur itu sebelum aku menciptakan langit dan bumi. Malam ini angkuluhu iku minda ingsun ya. Dadi napa khabare fa inna napa iku angkuluhu napa iku angkuluhu. Minda sapa ingsun hu ing nur via dilelati ing dalem iki bengi ila batni ummihi maring wetenge kandungane ibune nur masruran hale seneng. Amlau kang ngebak-ngebai ingsun bihi kelan nur alqona ing alam raya tak kebai nuran ing cahaya. Jadi dengan adanya Rasulullah seluruh dunia itu bercahaya. Ya akhirnya ngerti pangeran, ngerti salat, ngerti zakat itu semua jadi nur dalam kehidupan kita. Amlau bihil kauna nur. Jadi makanya kita semua harus mati-matian. Wong Yahudi wae ngakoni Kanjeng Nabi. Nah sing ra ngakoni iku sing wis hasud napa? Samane kula darani Atok bin Yasar. Niku asline wong Islam ya tabiin tapi rawil Yahud. Karena dia punya guru itu orang Yahudi. Jadi di bab iku ya ilmu Yahudiyah. Di bab iku ilmu tapi yang masih orisinil yang masih orisinil. Sing masih orisinil itu disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifunahu. Jadi aku ngomong Yahudi iku bi tibari makana dulu memang Kabul Ahbar itu pernah Yahudi. Makanya kenangannya dia ngaji sama bapaknya ngaji napa Taurat. Nah, Atok itu yang mulai dulu Islam, tapi dia rawil Yahud. Rawil Yahud. Tapi Yahudi sing edisi orisinal Edisi orisinal ngakoni kalau definisi Nabi akhir zaman seperti itu. Ya detail sekali Maulidu bi Makkah wa Isra'u bil Madinah wa Sultanu bis Syams.
Wis wa akfulu lan nanggung ingsun hu ing nur yatiman hale yatim wa utahhiru lan nyucakno ingsun hu ing nur wa ahla baiti lan keluargane nabi tadhiran lan nyucakno tenan. Jadi eling-eling sausi lahir nabi ku normale apa amla ubihil kauna nur. Semuanya harus berupa nur. Fahtazza mongko dadi guncang. Ihtizaz iku guncang sing krana seneng, ora guncang krana penyakitan mboten. Dadi wong Arab nak muni seneng banget iku ihtazza napa? Fahtazza mongko guncang krana seneng. Apa al arsyu aras? Toroban kelan guncangan sing tenanan, wastibsaron lan guncang sing seneng. Jadi ketika Rasulullah mau diwujudkan secara fisik, niku fahtazzal arsyu torobau wastibsaro wasdada lan tambah wal kursi oleh tambah hebatan apa niki bawane wa waqaran lan ketenangan wantala lan dadi kebak apa samawati pira-pira langit anwaron khali rupa pira-pira nur wadajjat lan gemuruh sapa al malaikatu malaikat oleh gemuruh tahlilan khali maca tahlil ay muhallilina wa tamjidan lan maca tamjid wastighfaran lan maca istighfar ada maca ping 4 Alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar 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 Walam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi Walam tazal lan ora gingsir-gingsir sapa ummuhu sapa ibune nabi ku tara ningali sapa ummuhu anwa'an ing pira-pira warna min fakhrihi saking kebanggaane nabi wa fadlih lan keutamaane nabi. Mulai di kandungan sampai lahir ibunya itu tidak henti-hentinya selalu melihat keajaiban. Yang semua itu bukti kehormatannya Kanjeng Nabi ila nihayati tamami hamli tumeka maring sempurnane kandungane Kanjeng Nabi. Fala mastadda mongko semangsane banget biha kelawan ummihi apa atolku apa nglarani kelahiran ya nglarani ku ben dadi kaya umume wong tentu tidak ngalami ekstrim kaya umumnya ibu-ibu tapi ben kaya umume wong itu redaksine apa falam mastadda bihat tolku fi izni rabbil khalqi kelawan izine pangerane makhluk sak donya wa doat mongko ngletakno teng lahirna sapa ummuhu sallallahu alaihi wasallam nglahirno al habib ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirno sajidan hale wong sing sujud sakiron tur hale wong sing syukur hamidan tur hale wong sing muji pangeran. Dadi nabi lahir dalam keadaan sujud dan membaca utawa menunjukkan syukur. Kanahu kaya sedene nabi ku al-badru iku rembulan utawa purnama fitamame ing dalam sempurnane al-badru. Ya mungkin mahalul jami mangke seniki mungkin barokah lala pas malam Senin apa? Pas malam Senin pas ngliwati mahalul Allah. Ya padahal niki alami. Kula maknani masyhur ya Nabi salam alaika munfaham ya Rasulullah salam alaika ya Habib salam alaika sholawatu wa alaika niku dohire manane. Asraka dadi cumloro apa al-badur rembulan alena ing atase kita. Rembulan purnama telah muncul ke kita. Faktafat mongko dadi samar minhu sebab badrin apa al-buduru pira-pira lintang. Jadi dengan munculnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bulan purnama, tentu bintang-bintang kecil menjadi tidak kelihatan. Hanya dulu ketika Musa begitu dominan di dunia, Isa begitu dominan di dunia. Tapi setelah lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentu beda karena yang sang bintang sudah hadir faktafat minhul budurun. Mislah husni kaspanane kaapiane panjenengan gandeng panjenengan marok ena ora tau ningali kita. Qatu ya wajah sururi he wajah keceriaan. Ya jadi sifatnya Nabi wajahnya nyenengno terus didelok ora merengut. Lan itu geman pengat merengut. Wes nikmati wae, melarat cek goblok wis nikmati. Kabeh kersane pengen. Antau te jenengan ya Rasulullah iku samsun ibarat srengenge, antau te panjenengan iku badrun ibarat rembulan. Antau te panjenengan nurun iku nur sing faqo nurin sak dhuwure nur. Anda itu cahaya di atas semua cahaya. Antau te jenengan iku iksirun iku emas sing murni, emas sing ghalin lan emas sing larang. Antau te panjenengan misbahus suturi iku sing dadi cahayane pira-pira do pira-pira ati. Ya habibi kekasih ingsun ya Muhammad ya arusal khafiban he wong sing ibarat mantene alam raya. Jadi kamane manten itu maknane orang yang jadi objek fokus pandangan apa? Ciri khasnya arus apa? Orang yang jadi objek fokus pandangan. Dan Nabi itu ibarat pengantennya alam raya ini. Di alam raya zahir cek batin karena menjadi sudut objek pemandangan. Sini apa ya arusal khafikan. Ya muayyadu hidat sing nabi sing dikuatno. Ya nak maca tetap rofa mergo munada alam mufrad dhamma ya Allahu ya Muhammadu. Dadi nak maca tetap ya muayyadu ya mumajjadu. Nak pas mboten napa naguman ya pas mboten napa
naduman. Ya mu'ayyadu wong sing dikuatno pangeran ya mumajjadu hiblat. Wong sing diagungno pangeran ya imam al-qiblaten, wong sing imami dua kiblat. Karena Nabi pernah madhep Baitul Maqdis, ya nanti madhep Ka'bah dan berakhir dengan madhep Ka'bah. Menane ya imamal kiblaten. Menane teng Mekah ana masjid apa? Kiblaten. Karena masjid yang menjadi awal pindah kiblat. Manute sapane wong ro'ani ngali sapa man wajah kae wajah panjenengan yasat mongko mesti bejo sapa man. Ya karimal waliden he wong sing mulya wong tuane loro. Ini semua ahli sunnah sepakat nak abai nabi cek abai atau ibuke kabeh karimal waliden. Artinya dua-duanya mukmin apa dua-duanya mukmin. Wow kata sing wingi ngaji apa wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallama wa sitatuhul muntaqa. Mosok nabi ku nur yang suci kemudian harus pernah berdomisili di wong kafir. Padahal wong kafir najis. Makanya kita harus berkeyakinan abai nabi ila Adam iku pokoke kabeh tiyang-tiyang suci. Hauduka sofil mubarrad. Hauduka utawi kolam panjenengan asofi sing bersih al mubarrad sing dingin. Wirduna yaiku dadi tumekane kita yauman nusyuri ing dalem dinane kiamat. Jadi al haudul awsar telaga nabi itu bersih dan insyaallah kita semua akan sampai ke sana yauman nusyur. Maro ayana ora tau ningali kita al-isa ing unta sing putih, isi unta sing putih, iku hanat. Iku mengeluh wal is bisura kelawan berat sing supaya dihilangkan ya illa ilaika kecuali maring panjenengan. Saya tidak pernah melihat unta yang kecapean dan kemudian bisa ngomong, bisa ngeluh, bisa curhat kecuali pada panjenengan. Masyhur itu ada orang Bedui sing asqala isahu. Sing wong Bedui iki kalau mempekerjakan untanya itu di atas rata-rata, kurang dikeimangan tapi dipaksa kerja. Sehingga cerita unta ini langsung sungkem dengan ngarepe Kanjeng Nabi curhat. Bos saya itu memperlakukan saya tidak wajar, mempekerjakan saya tidak wajar. Terus Bedui tadi diceluk ya diceluk Kanjeng Nabi ya Arabi, kamu tidak insaf, unta kamu gini. Terus akhirnya asyhadu annaka Rasulullah, engkau itu Rasulullah. Mereka paham omongannya unta. Jenapa mara'ainal aisa hanat disura illa ilaika. Saya tidak pernah melihat unta mengeluh kecuali pada jenengan. Jadi surah itu hamlil asqal, mengeluh karena sering dipekerjakan secara ekstrim. Wal ghamamatu te mendung ukut azallah, teman-teman niup-niupi apa ghamamah kados wingi sing berjanji. Lawal mala utawi para malaikat sing langit kabeh iku sallallahu padha maca selawat sapa mala alika ing atase sira. Nah, ana sing maca sallu ya sallu mbok ya maca selawat sira kabeh alika ing atase sira. Dadi nek sallu ya berarti sallu fi'il amar, paham ya salli salliya sallu maca selawat sira kabeh alika ing atase sira. Nak sallau berarti wal mala te malaikat iku sallau wis padha. Mergo nak sallau berarti fi'il mandi. Wa talan teko kang sira pala udu apa kayu yakti hale nangis sapa ud. Wa tazallal lan bersimpuh sapa ud benadika ana ing kersane panjenengan. Sing kadhe cerita wingi niku. Jadi ada jiz'un nakhlah, ada pohon kurma yang dulu dipakai khutbah Nabi, kemudian tidak dipakai. Itu nangis-nangis supaya digunakan lagi. Ini wa ata kalau udu ya beki wa tadzallal baina yadim. Wastajarat lan jaluk selamat ya habibi kekasih ingsun ing daka ana panjenengan apa adob yu apa kewan dop an-nufuru kang mlayu. Jadi ceritane iku ana ndop tergiling lho, cara kowe tergiling bola landak ra Rasulullah walhasil ana ndop utawa kewan lah utawa kidang pokoke kewan lah. Ya dokter mbok kidang pokoke kewan lah. Cara bangun Arab napa? Soale tambah ya Arab. Niku dibedak wong Arabi kecekel. Pas kecekel niku matur, "Siyo kecekel tenan pancen." Nah, orang itu kan enggak boleh ganggu rezekinya orang lain. Berarti ndop iki wis jatahe milik Arabi tadi. Pas kecekel digo Arabi mau terus. Matur ya Rasulullah, saya ini punya anak kecil yang harus menyusui. Maka saya minta saya dilepas dulu dan saya janji setelah nyusui anak saya, anakku mandiri, saya akan kembali ke tempat ini. Terus si Arabi ngomongin Nabi, "Colno sik, engko nek nyusui anaknya balekne cekel nasi." Lah itu persis kejadiannya gitu. Si Dop tadi pulang, nyusui anaknya terus anaknya mandiri balekne. Jadi cekel Arabi ya terus disembelih wis ribet wong Arabi. Tapi walhasil itu enggak kalau enggak Nabi tidak bisa, apa? Kalau enggak Nabi tidak bisa. Paham? Landai gak bocor lah tuh ditane. Iya berarti karena isawa lagi apa? Nyusui. Indama satul mahamil nalikane padha nenani sapa ngake al mahamil ing grogro barang sing abot. Watana dolan padha budalan sapa ngake lirohil krana budalan.
Citu teko ingsun ing wong akeh wadamu khale utawi napa air mata iku sailun mili. Kultu matur ingsun kif mandeka panjenengan limaring ingsun ya dadi luhur dadi. Hal tu hamil bo yo beto panjenengan limaring ingsun rosaila ing pro tugas. Ayu hasyukul jazilu he wong sing pantes dirindukan syukun rindu al jazilu sing agung. Jadi walhasil hubungannya sahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa. Kalau Nabi jalan-jalan itu ya Rasulullah, apa ada tugas untuk kami, apa ada dalil untuk kami. Walhasil mereka semua merindukan anjuran-anjurannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahwa hati kalma nazil ing sepadane mengkono-kono tempat bil asyi ing dalem wektu sore wal bukuri lan wektu esuk. Kulo mantis kabehane wong fil kauni ing dalam alam raya ku hamu iku padha kepengin sapa kuluman fil kauni. Semua orang tuh ingin menuju kamu ya Rasulullah. Fika ing dalam panjenengan ya bahil jabin he wong sing padang pilingane. Walahum lan iku tetep man fika ing dalam panjenengan gharamu cinta. Gharamu cinta sing ekstrim. Mulane ning lagu-lagune Habib Syekh apa ya ghorami manan cinta sing ekstrim wong Arab nadrene apa ghoram apa? Ghoram. Wastia kunan bronto wa khaninun dan hanin iku ngeluh mesti ngeluh sing krana hanin itu rintian yang kena cinta wong Arab darane hanin. Fi ma'anika ing dalam pira-pira maknane panjenengan ala namun di pira-pira manusa kota badat dadi sapa anam khairina bingung kabeh. Untuk mensifati jenengan secara sempurna semua orang itu bingung. Antau te panjenengan nirusi maring para rasul khitamun pungkasan. Antau te panjenengan mola maring Allah taala wis sakurun akeh syukure. Abduka utai pendereke panjenengan al-miskinu kang miskin yarju ada para sapa abduka fadlaka ing anugerah panjenengan sing aljama kang akeh banget al-ghafiru utawi fadluka wa al-ghafiru akeh ghafir manane akeh nyepurane fika ing dalam panjenengan kon ahsan tu teman-teman bagus ingsun doni ing don ingsun ya basyiru ya nadhiru fa aghithni mongko kula aturi nulungi panjenengan ingsun wa ajiran kula aturi nyelamet panjenengan ingsun ya mujiru he wong sing iso nyelametno minat sairi sangen neraka sair. Dan ini mulai masalah mbek kubu sebelah karena minta seperti ini dianggap minta kepada Kanjeng Nabi. Padahal hakikate kita mau wasilah mbek Kanjeng Nabi. Ya hiasi he wong sing iso nulungi ingsun ya maladi he wong sing dadi sandaran ingsun. Fi mulimatil umuri dalam urusan-urusan sing berat. Sakda bejo sapa abdun kawula, asline saida. Pertamalah kang teman-teman kebak sapa abdun, kabak bi mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong nak wis kebak seneng Nabi mesti wanjalalan dadi ilang aku sanggeng man apa ajansi nusu sak. Fika ing dalam panjenengan ya badrun he wong sing dadi rembulan tajala pertela apa badrun. Mestine ya badru tapi nurut syair diwaca napa badrun. Fala kamu kaya tetep panjenengan al-wasul hasinu te sifat sing apik. Laisa ora ana sapa aska wong sing luwih bersih mingga dibanding panjenengan aslan babar pisan. Ndak kan ada orang yang lebih ganteng ketimbang engkau ya Rasulullah ya Jadal Husain he mbae Husain. Fa'ale kamu kaya ngatasi panjenengan Allahu ta'ala wa sallallahu sholawat sapa Allah daiman ing dalem salawat lawas tu leduri tur sepanjang masa. Ya waliyal hasanati zat sing nguasai kebaikan ya rafiat darajat iki mulai teng Allah langsung. Sause fa'ale kawu sallallahu iki tentang Allah. Kafir kala aturi ngafaroi panjenengan ani adinuba. Semoga dosa saya Allah kau hilangkan. Waghfir annis sayiati dan semua kesalahan saya jenengan sepuh antau te panjenengan ya Allah ghafarul khotoya zat sing akeh nyepurane kesalahan wa dzinubi lan nyepura-pura dosa al mubiqati kang rusak. Antau te panjenengan satarul masawi wong antau te panjenengan ya Allah satarul masawi zat sing nutupi keelekan. Wa muqilul asarati lan sing batalo pira-pira kepleset. Mesti nulungi wong sing kepleset. Ali musiri utai panjenengan dat sing ngerti barang rahasia wa akhwalan banget rahasia. Akhwa iku khofiyanu samar na akhwa banget samare. Mustajibu da'wati terus sang nyembadani pira-pira dosa. Rabbi do pengiran ingsun farhamna moko kula aturi melasi panjenengan ing kita jaman halis kabehane bijami sholihati lan kabehane ngamal saleh. Wa sholatu wa utai sholawati Allah utaksha iku iso ngliputi apa sholatu wa ada tahrirus suturi padha karo hitungan tulisan-tulisan sing tertulis. Ahmad rupane Kanjeng Nabi Ahmad Al-Haji Muhammad Shahibul Wajib Muniri kang duweni wajah sing jelas sing padhang. Wa walidalan tinahirna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan haridin sunati biadil inayah kelawan tangan kekuasaane Allah. Makhulan tur den kei celak dikukhlil hidayah kelan celak hidayah. Fa asyraka mongko dadi padhang bibahaihi sebab nure Kanjeng Nabi. Apa al-fadhu apa alam raya. Wa ta'ala alan dadi jumlorot apa al-kaunu dunya. Min nurihi saking nure Kanjeng Nabi wa adolan dadi padhang apa al-kaunu. Wa taqalalan manjing. Fi abdi bai'ati dalam akad biat ning Kanjeng Nabi.
Sapa man wong bagia kang ijek kari sapa man nal khala iki sing pira-pira makhluk ini alhamdulillah banget. Kama dakhala kaya oleh manjing via ing dalem fiat sapa man wong madha kang musliwat sapa man. Nah ini sifat sing nek wong alim ora iso. Dadi dawuh Syekh Abdurrahman Al-Farji Ad-Dibai kepada Rasulullah itu biat untuk iman kepada Nabi. Saya ulang lagi ya. Komitmen iman kepada Nabi itu diwajibkan oleh Allah. Saya ulang lagi, diwajibkan oleh Allah pada orang yang menangi Nabi, juga pada orang sebelum Nabi, juga pada orang yang setelah Nabi. Jadi gampangannya Nabi Isa kan qabla Rasulillah Muhammad. Cara zahir kan Nabi Isa qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Musa cara zahir qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Ibrahim ya cara zahir qabla Rasulillah. Tapi kabeh ngombe Allah diputus, dipeksa, dikongkon melok biat ning Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi hakikate Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Nah, kita pun ya beruntung meskipun kita enggak menangi Nabi tapi ya melok genderane Kanjeng Nabi. Iki jenenge apa? Wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khala'iq kowe ini kama dakhala fiha man madha. Makanya Nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin karena Nabi sebelum Nabi pun ikut bi'ate Nabi. Masyhur ngendikane Nabi. Laukana Musa hayyan nama wasi'ahu illa ayatabi'an. Umpama Musa isih urip ya tetep dadi anak buahku. Dadi ndekne iso dadi nabi, iku mergo ora bareng mbek aku. Bareng aku dadi anak buah. Dadi kamane pokoke kudu melok napa? Mulane disebut ana sayyidul awwalin wal akhirin wala fakhra. Tentu Nabi ngendikan seperti itu tidak niat sombong, tapi itu faktual, satu kenyataan sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Jenenge bahasa Arab napa wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khalaiqi kama dakhala fiha man madha. Awalu fadilatul mukjizat utai kawitane mukjizat iku bi khumudi nari Faris. Lawan matine geni sining Persia kados cerita wingi teng Perjanjian. Ada api abadi di Persia yang disembah orang Majusi. Itu beratus-ratus tahun tidak pernah mati. Ketika Nabi lahir langsung mati pletes. Wasukuti syurufat lan cebloke boro-boro berhala. Warumiat lan den balang pasayat ini boro-boro setan nasama isang langit disyubil mukhriqat kelawan lintang-lintang sing ngobongno. Jadi dulu para dukun itu dapat informasi dari langit, barokah jin-jin sing iso menyadap langit. Sausé Nabi lahir, setan-setan sing mara langit diantem lintang. Waro jalan bari sapa kulo jabarin saben-saben sing sombong minal jinni sanging jin wa huwa utawi kulo jabarin minal jinni bisolati saltonihi ku dalilun dadi ino khodiun tur tegese ino dillah yo ino khodik manane ino jin-jin sing biasane mlete iso dolanan ning langit saiki ra iso iku dalilun khodik lama ta'ala komin sanur semangsane dadi napa dadi kesandung utawa dadi napa jadi kalah min sanarun nurusati karena terkalahkan oleh nure Kanjeng Nabi As-Sati sing mencorong wa asyraqa lan dadi padang min bahaihi sanging sinare Nabi apa adhiya ulame apa adhiya apa sinar alame kang jumloro terus ning era modern kan ono kitab madaih anyar karangane Habib Umar jenenge apa adhiya ulame terus kitab madaih niku kuwat hatta urida sehingga den pentokno sapa Nabi sawise Nabi lahir dipentokno alal marodi ing atase pira-pira wong wedok sing kersa nyusui. Punika niki mungkin langsung mahalul qiyam badhe niku langsung selesai. Monggo. Ayo dong masih sing biasane mahalul qiyam sing nganggo lagu biasane. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat Allah alaika أشرق البدر علينا فسقت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا تاج السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت
باب الصدور يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام الكبلتين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا ما رأى وجهك يسعد مرحبا يا كريم الوالدين مرحبا حوضك الصف المفرج مرحبا وردنا يوم النسور مرحبا ما رأينا العيد هند مرحبا بالسورة إلا إليك مرحبا والغمام قد أضلت مرحبا والملا صلوا عليك مرحبا يا نور العين مرحبا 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 جاد الحسين الله مرحبا مرحبا وأتاك الأسر يا بكير مرحبا مرحبا وتدلل بين يديك الله مرحبا مرحبا والشجرات يا حبيبي مرحبا مرحبا إنك ذابي النفور مرحبا مرحبا عندما شهدت المحابر مرحبا مرحبا وتنادوا للرحيل الله مرحبا مرحبا جئتهم والدمع سائل مرحبا مرحبا قلت كيف يا جليل الله مرحبا مرحبا هل تحمل الرسائل أيها الشوق الجزيل نحو آتيك الغادر بالعشي والبكور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك كل بك ولهم بك يا خير نبي ولهم بك ظلام واستياب وعنين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله في معانيك الأنام قد تبدت حائرنا أنت للرسل الإكرام أنت للمولى الشكور طلع البدر علينا من ثنيات الوداع
تضلني يا بشير يا نذير مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا شك الحسين مرحبا قد أحسنت ظني يا بشير يا نذير فأعذني وأجرني يا مدير من السعير يا رياسي يا ملاذي في ملمة الأمور سعد عبد قد تملى وانجلى عنه الحسين يا مرحبا يا نور العين مرحبا شد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا شد الحسين مرحبا مرحبا يا فجر تجلى فلك الرسول حسين ليس أزكى فيك عقلا فاذكر يا جد الحسين وعليك الله صلى دائما طول الدهور يا ولي الحسنات يا رفيع الدرجات مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا شد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا شد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا رب صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله اغفر عني يا ذنوب يا الله واغفر عني السيئات يا الله أنت غفار الخطايا يا الله الذنوب الموبقات يا الله أنت ستار المساوي يا الله ومكيل الأسرات يا الله عليم السر وأخفى يا الله مستجيب الدعوات يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع الصالحات يا الله صلاة الله غشا يا الله عبد تحرير الصدور يا الله أحمد الهدي محمد يا الله صاحب الوجه المنير